Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi azwaji wa dzurriyyatihi thumma ila al-habain ammatil jannah syekh Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Hadrat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita lajengaken pengaosan Kitab Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah. Hadis berikutnya masih tentang beberapa akhlak sekaligus tata cara ibadah. Ibadah niku lek ditingali saking beberapa rukun niku wonten bangunan rukun syarat-syarat ingkang kedah dipenuhi. Salah setunggale lek dibuat gampange niku wonten syarate niku secara fikih, secara syariat. Secara fikih syariat niku kedah memenuhi kados wudu nggih, mulai niat ngoten nggih, terus basuh wajah, basuh tangan ngantos sikut loro, lajeng ngusap sebagian rambut, lajeng basuh kaki ngantos polok. Niki adalah syariate, aturan akune. Tetapi juga wonten akhlake, wonten apa namine niku tata cara sing meskipun mboten membatalkan, mboten membuat sah, tetapi amrih pantes niku kedah dilakukaken. Contoh wudu mulai rukunipun leres, tetapi mboten pakaian. Ngapunten, blas mboten pakaian. Niku sah napa mboten wudune? Wudune sah, tapi mboten etis, mboten pantes ngoten ya, mboten pas. Meskipun teng jero jeding ijenan. Mboten enten tiyang ngertos. Contoh malih sembayang. Sembayang niku mulai dari syarat sahe, syarat wajib dipenuhi. Sebelum masuk waktu niku wonten ngadep kiblat, menyiapkan pakaian, tempat dan badan yang suci dan sebagainya, lajeng enggak ada wudu, lajeng rukun-rukune mulai niat takbiratul ihram dan sebagainya pun leres. Nah, tetapi wonten malih sing wonten dilihat dari sisi akhlake, dari adabe. Karanten salat niku sami kalih wudu, persiapan menghadap ke
raja dari segala raja, ke presiden, teng pangeran. Salat aurate kudu ditutup. Lek tiyang jaler mulai pundi udel ngantos dengkul. Umpami sarungan tok. Sembayang napa? Sarungan tok. Kados tiyang kerajaan Mojopahit biyen kan pakaiane mek nutup terus dhuwure lah ote-ote ngoten napa namine? Apa istilahnya mriki? Ote-ote asamnya nggih, ote-ote. Ngoten niku sah napa mboten? Sah. Lah tiyang jaler sah. Pokok nutup nomor namine udel ngantos dengkul. Kecuali estri sedaya, kecuali muka dan telapak tangan niki pun mufakat. Nah, ngoten niku sah napa mboten sing jaler? Sah. Tetapi pantes napa mboten? Mboten pantes ya. Tetapi sah. Kanjeng Nabi pun pernah ngoten niku. Sarunge dawa lajeng ditalekaken teng gulu ngeten niki. Sarunge pakaian dawa. Nggih pun tapi lebete kathok ngoten niku namanya sirwal niku. Kathok 3/4 ngoten niku. Terus sarungan ditalekaken ngeten tok. Dados tangane niki nggih ketinggal ngoten. Cara sepangke lari-lari nggih kutungan ngoten lah. Kutungan. Sah. Tapi kadang Nabi pun nggih pernah mboten napa nggih. Wonten marang dugi-dugi tek mlawu aku cepet. Marun pakaian. Wong lek tem mriki maro-maro ndamel ngoten sarunge ditalekaken, pucuke talekaken mriki, terus marang mlebu teng musala ngoten. Kita enten wong luar iki lha apa iki? Ngoten ya kaget. Tapi sah. Terus wonten sing sah tapi kadang ditingali mboten pantes. Tapi nggih kadang nggih dilakoni kalih Nabi pun mboten apa. Artosipun kembali ke prinsip kala wingi perumuse beragama niku mudah. Agama niku napa? Mudah. Terus panci menawi mboten enten pakaian, kondisi sing napa nggih digolek sing gampange. Niki wonten malih mangke bahas salah setunggaling ngoten niku wau. An Anas bin Malik saking Anas bin Malik kala ngucap sapa Anas bin Malik kunna ana sapa kita nusolli iku salat ma'an Nabi sang sertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fayad'u lan nyelehake sapa ahaduna salah siji ne wong kita tarafa saubi ing pucuke pakaian min syiddatil harri saking bangete panas fi makani sujudi ing dalem tempat sujud. Suatu ketika Anas bin Malik sembayang kali Kanjeng Nabi ambek kanca-kancane. Ajeng temriku kan biyen dereng enten payupane masjid zaman wonten gambare niku pun di model ulang, digambar ulang. Masjid Nabawi singan niku tutupane masjide kota, tutupane namung separuh sing wonten tutupane niku mawon damel jerami-jerami ngoten niku. Terus sing separuh teng wingking mboten enten tutupane. Nggih jenis awal-awal pemulaan model-model masjid iki wis koyo kotak ngoten tok ana temboke ngoten mau mboten full, sing ngarep full. Dados mirip kandang ngoten menawi nggih. Zaman semangke lek modele cara saiki ngoten wae. Terus tutupan jerami. Nah, sing kebagian soft teng wingking nggih pun wayan salat zuhur nggih panas. Wayane sembayang asar kok udan ya, udanan. Nah, waktu salat zuhur saking panase akhire pakaiane iku kan tiyang ngarep kan sebagian dawa-dawa ngoten niku. Ngoten niku digawe lemek, cara saiki sajadah ngeten lah, diicaki. Nah, mungkin ndamel jubahe pakaiane sing luwihane niku sing lengane kan dawa ngoten. Niku damel anune sujude ngeten ditutupi. Terus damel tutupane raine wisan saking panase.
Akhire cara semangke nggih wonten sajadah niki. Saking hadis ini Kanjeng Nabi nggih mendel mawon. Artinya mendel niki nggih mboten nyalahaken, nggih mboten benerno. Artinya enggak apa-apa. Akhirnya dados napa namine dados ketetapan menawi damel sajadah niku angsal. Mboten harus sujud langsung nang bumi. Ya singen kan bahasane sujud iku kudu nang bumi mboten. Sujud wonten lemeke, wonten tekele, wonten langsung nang bumi bahaya. Langsung nang lemah, masjidnya langsung lemahan ngoten niku mboten. Angsal ikulah niki akhirnya dados gambaran aturan ketetapan Kanjeng Nabi bahwa sembayang niku nggih gampang mawon. Wis pokoke isyarat sujud niku merendahkan kepala di bawah dan niat nyembah dhateng Allah ngoten niku pun diarani sujud dan boten harus sujudnya teng bumi langsung. Niki dados ketetapan ngoten. Nek dipikir-pikir malih aturan-aturan ngoten niku akhirnya sekali lagi menggambarkan bahwa ibadah niku gampang mawon. Setiap ada perubahan, setiap ada sesuatu yang baru niku enggak langsung Nabi biyen gak ono iki, gak oleh. Nabi biyen gak ono tekel. Masjid Kanjeng Nabi mboten enten napa? Tekele. Terus sajadah Kanjeng Nabi biyen gak gawe napa? Sajadah, lemekane mek langsung nang bumi. Wah. Lek dibalekaken teng kala wingi niku tiyang sing ningali ngoten niku berarti tekstual. Biyen Nabi numpake jaran. Nah, ngoten niku kala wingi. Nah, niki artinya mengambil hukum adalah yang diambil adalah maqasidus syariah, tujuan pensyariatan. Tujuan pensyariatannya adalah cukup intinya ibadah sujud dhateng Allah sirai tengandap nggih pun cukup. Medianya nopo? Medianya di bawahnya wonten tekele, wonten keramike, wonten napa namin niku model marmer, masjid apik. Nggih mboten napa, enggak harus masjid sing persis kali Kanjeng Nabi mboten. Terus mantun ngoten wonten niki nih, termasuk barang baru. Dados ngeten. Budaya-budaya niku berkembang. Hal-hal baru niku berkembang selama tidak menghalangi dan tidak menghilangkan tujuan dari syariat, tujuan dari Islam, agama Islam mboten napa. Contone ngeten. Ngertos menara. Semangke teng masjid niku kan dibangun. Napa namine niku? Menara. Menara utawa napa jenenge ngoten niku? Nggih menara nggih ya. Menara niku dari bahasa Arab manaro. Artine dari isim makan dari nar niku artine napa? Api. Narun niku artine napa? Api. Manarun itu artinya adalah tempat api. Singen Islam mboten gadah ngoten niku. Niku ambil dari tradisinya orang Majusi. Orang Majusi niku satu kepercayaan, keyakinan atau agama saderenge Islam, saderenge wonten Islam niku penganutnya niku menyembah pada api. Nyembah napa? Api. Nah, api ini wonten tempat dhuwur ngoten niku disalap teng inggil ngoten niku dhuwur. Niku alit. Tapi lek wayane sembayang, wayane napa namine? Wayane kumpul untuk menyembah nanggene anune niku Tuhane niku digedhekaken. Genine diapana? Gedhekaken wis. Gedhe terus ketok kaya wonten napa namine niku keluk-keluke ngoten. Nah, kabeh kumpul pun lek wis digedhekno kabeh isyarat. Nah, itu damel isyarat kumpul kabeh wong sak kampung. Lek kumpul wayane sembayang nyembah api niku. Niku tradisi Majusi. Terus di napa adopsi dipendet kali Islam, dipendet menarae, genine dipateni. Akhirnya Bilal kengken Kanjeng Nabi munggah nandur kongkon
azan. Terus kemudian niku azan Kanjeng Nabi, azan niku Allahu Akbar pindho lal. Terus Allahu Akbar tambah meneh. Terus asyhadu alla diurui malih. Bilal niku sing uri kengken munggah teng nggil niku. Genine wis dipateni. Akhire napa? Gambarannya apa? Sembayange tata carane gawe Islam, nyeluk-nyeluke adzane cara Islam niku saking Kanjeng Nabi. Tetapi media yang digunakan tetap menorone wong Majusi. Ngoten niku angsal. Wonten sing tiang-tiang kadang niku menaruh gambaran model masjid, model menara. Kudu ngene kaya ndek Mekah, Nabawi. Contohnya apa? Kubah kudu ngeten. Kubah kudu napa namine? Kudu bunder. Mboten. Wong Kubah niku lho Islam niku masjid Kanjeng Nabi mulai Masjid Kubah ketika Nabi nembih badhe mlebet teng pundi namine Madinah niku kan 1 kilo dari Madinah niku kumpul-kumpul terus ngedekaken apa namine Masjid Kubah niku sing ngantos mangke wonten. Niku kalih Masjid Nabawi pun mboten gadah namine napa Kubah. Kubah niku tradisine tiyang Nasara sing gadah niku model ngoten niku arsitek dari Yunani kali Romawi. Nah niki kula pengertos. Atos napa agami niku gampang mawon. Gak usah wonten simbol-simbol sing macem-macem niku. Kadang wonten simbole lek Kubah ini mesti masjid, gak mesti. Ngantos semangke tenggene Turki niku jejeran antara napa namine niku gereja kali masjid modele padha persis. Nggih wonten Kubah lek wong mboten numpak cuma lek teng masjid wonten san lafate Allah. Bahkan sebagian sisi kranten niku saderenge jeneng gereja niku nggih wonten gambaran ngapunten keyakinane orang Kristen wonten Bunda Maria ngoten niku. Terus teng pundi namine sing teng gereja nggih ngoten sami wonten Kubah wonten gambare ngoten. Nah, kula bahas ngeten niki keranten wonten sebagian tiyang niku ngarani iku lho Masjid Demak, masjid teng pundi namine niku Kudus ngarepe wonten menarane model kaya candi. Iku nggene wong Hindu iku mari gak oleh, padahal mboten. Jangankan ngoten, tasik wonten zamane Kanjeng Nabi mawon nggene azan niku tempate modelis ancene njupuk modele gadane tiyang Majusi. Ngoten lho. Dadi menunjukkan terus niki malih salat nggih ancene panas ya apa maneh ya gawe di model enggak harus persis Nabi enggak nglakoni ngoten mboten. Nabi ancene teng paimaman teng ngarep mesti wonten napa namine payupane. Ya sing mburi gak ono ya gawe model dhewe, gawe sajadah, gawe lemek dhewe, kesane gak panas marungkin dipenuhi, terus gawe model masjid wonten Kubah dan sebagainya. Simbol-simbol untuk beragama niki selama tidak menggeser atau menghilangkan tujuan syariat. Tujuan syariat menapa? Nyembah dhateng Allah, la tusyrik billah, mboten angsal nyekutukan Allah. Nah niki selama sembahyang ibadah niku tujuane tetep ngoten, model masjidipun kaya apa wae mboten napa. Modele sajadahe modele apa wae mboten napa. Saturmaten nisore wonten keramik sumben semakin masjid api-apian. Kula lek gambaran kula niku masjid zaman ben napa 100 tahun yang akan datang niku nisore niku kaca. Wah. Nisare kaca, nisare ningali wonten napa nami wonten kolame ketok iwak ngoten. Kinten percaya napa mboten niki? Kranten singen kula wonten gambaran dirasa guru kula. Zamane Nabi Sulaiman niku kerajaane Ratu Balkis nggih. Critane niku pun ngoten. Kerajaan Nabi Sulaiman Ratu Balkis diundang teng griyane Raja Sulaiman, Nabi Sulaiman. Diundang kranten diparingi surat dikengken ngirim ngoten. Tetapi kengken wonten makhluke Allah umate Nabi Sulaiman sing sakti ngoten niku sing saged mindahaken napa singgasananya sinten Ratu Balkis niku. Tetapi sempat Ratu Balkis niku ngangkat wingkis kranten dikira ana
nisore niku napa dikira wonten banyune, wonten kolame. Ternyata ditutupi kalian kaca wonten niku. Jaman semono niku lho pun wonten napa namine wonten teknologi nisore niku damel kaca sing tembus pandang nisore wonten kolame zaman biyen. Kok saged ngoten? Nggih saged. Wong Nabi Sulaiman niku enggak ada makhluk, enggak ada umat, enggak ada anak buah niku mulai jin ya. Mulai jin sing saged mendhet partikel-partikel dalam bumi. Kados marmer ngeten-ngeten niki kan diambil dari alam ya. Diambil dari napa? Alam, termasuk kaca. Ngoten. Nah, ngoten niku mendhet dari alam. Sinten sing mendhet? Nggih niku jin-jin sing sakti. Mekari ngomong ae Nabi Sulaiman. Jin-jin, anak buahku kabeh jupukno partikel material dari di dalam bumi sing paling apik sing tembus pandang. Ngoten mawon saged, Tuan. Jupukno. Wis saiki digawe iki omaku nisore kudu tembus pandang, nisore ana kolame. Nggih dados. Akhire kula gambaran kula mben lek anjene wonten sing tajri min tahtihal anhar. Nisore niku wonten kolame, wonten banyune, wonten sungai ini. Sembayang ketok iwak nisore niku apik paling ya. Nisore tembus pandang ini. Iki ngayal, tetapi teng Quran pun wonten. Ribuan tahun yang lalu sampun wonten. Semake masjid-masjid model apapun niku pun biasa punan ngoten. Kula pikiran kula wah, ya apa menciptakan koyok singgasanae Nabi Sulaiman. Sembayang ketok iwak mlaku ini, iwak koi ini kan. Apik nggih. Ya fokus tambahan nggih. Lho, fokusnya mboten ngoten punan. Zaman akhir ngeten ceritane ngeten. Tentang ibadat nang fokus nggih malih nggih. Fokus niku mangke wonten teori tentang meditasi. Nabi Sulaiman sing niku sembayange mboten kalih sujud ruku dan sebagainya. Nggih mboten gambarane ngeten. Mangke niku wonten ngantos mangke pun wonten punan teori ngeten. Kudune niku tiyang niku kados melaku tenggene bumi iki dikei lilin. Dikei napa? Lilin. Ya apa carane syarate oleh keliling ndek gene istana ndek surgane pangeran, ndek istanae sapa ae ndek dinggo Nabi, tapi liline gak oleh mati. Ya napa carane? Oleh melaku padahal tengah-tengah pinggir-pinggire niki wonten barang-barang apik wis wonten mobil, ana omah, ana emas-emasan. Tapi oleh melaku, oleh menikmati, oleh menggelok dan sebagainya, oleh njupuk barang sembarang ya. Teng swarga gambaran teng donya niki, tapi dikei syarati lilin niki selama melaku dan menikmati gak oleh napa? Mati. Kinten ya napa jenengan? Saged. Sempat mendet niku wau. Enggak sempat kok merono angin ora mati. Wis gagal kongon balik namane. Oleh njupuk mas-masan kabeh sing ono ndek kene tempat sak jenengan diuji kali Allah. Wis tak kei kenikmatan iki ono latar 1000 hektar. Jerone ono emas, ono susu, ono sembarang lengkap panganan, tapi syaratnya tak kei lilin. Mlakune lilin iki selama lawang ngarep sampai lawang mburi kono kate metu kok digawa kabeh terserah, tapi lilin gak oleh napa? Kinten ya napa? Asli gambarane ngedep pangeran ngoten niku. Ikhlas niku ngoten niku. Lek kita lan panjenengan sedaya niku ngedepi nang pangeran, apapun media yang ada di sekitar kita niku pun tapi ngancene tingkat tinggi mboten nanging saged sembarang ketok iwak ngeten sampeyan jenis. Tapi nek bending masakan iwak, tapi terus pun bendinten kenikmatan yang ada di dunia ini hanya saklebetan yang kita fokuskan hanya Allah. Teng niku gambarane teng lilin niku kersane mboten mati. Ngoten niku pun lali. Nah, Nabi Sulaiman niku pun derajate ngoten niku. Dados keindahan bagi yang belum pernah tahu Ratu Balkis ngantos nyincing-nyincing gambarane sayake. Niku nggomun. Nah, tapi pernah teng Masjid Namira pun dereng teng Lamongan niku badhe ndamel ngoten niku, tapi dalang teng antara teng jeding teng masjid niku ngandhapi wonten kolam kuwat iwake. Kula ten mriku niki niate ngoten terus ngandhapi wonten kaca tutupan nggih tetep iwake ketinggal. Tapi teng dalane tok sanes teng masjid. Jadi ke depan ngoten niku. Kinten ya pada masjid iki gawe guna wis.
Akhirnya tiang sing temeriku nggumun tapi mriki pun menikmati sujud. Justru melihat hewan-hewan yang di bawah itu justru akan mengingatkan kepada Allah. Bukan malah menikmati secara fisiknya, tetapi melihat itu adalah makhluknya Allah, keindahannya yang diciptakan oleh Allah. Nah yuk, makhluk kepengerannya ubah ya kayak iso ngomong ini, iso obah, iso ini. Mindane Allah itu ya apa? Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah itu zat yang paling indah, yang paling wapi dan suka indah. Makhluknya suwi indah, wapi kayak mana? Gunung, wapi dan sebagainya. Ya mendani Allah. Ini kita ciptaan jenengan kan semua. Kula kepanggihan jenengan disebut Nabi Musa semaput ya. Nabi Musa kepanggih kali sinten Allah langsung semaput. Kula langsung geliyeng lha kula panjenengan sedaya kepanggih Allah ka iso tambah wis kan itu tambah. Ketinggal makhluke mawon pun wis terbuai kan. Kenapa? Terbuai. Ketok makhluke Allah sing wayu ana wedok ayu artis ana areng kuwi ketok ayu. Wayu wis ketane kreatif-kreatif. Masyaallah wayune tenan. Apa meneh keindahannya Allah adalah akhirnya menunjukkan bahwa balik malih ibadah makel mulai awal gampang, pun gampang model teng Allah tambah dhuwur meneh kelasé dhuwur meneh konsentrasi ini apa niku boten terbuai oleh sekitar tapi intinya ibadah niku fokus datang Allah Subhanahu wa taala. Pangel dari pun kelas akhirnya wonten sing ngarani tiang jadab, ngertos tiang jadab ya. Wong setengah ya wong edan ya diarani secara fisik ditinggali kados wong menawa edan. Tapi niku boten edan sing apa anjane wong gila. Termasuk dalam kitab-kitab salaf dikatakan memang ada orang hambanya Allah ingkang ibadah saking Allah niku saking fokusnya datang Allah sampai enggak fokus nang awake dhewe. Ampun kalau barani ya. Saking fokusnya datang Allah sampai lali nang awake dhewe. Akhire pakaiane rambut jenenge segala kondisi pakaian kempancapik akreken karena zikir terus Allah. Mripate ketinggal kaya muasi pinggir-pinggir. Tapi sebenarnya fokusnya niku uteke kali atine Allah. Allah ngoten to. Akhirnya pakaian wis gak kreken wis kadang wis katokan tok kali nopo tok ngoten. Tiang diarani jadab niku. Wonten ngoten niku. Granten atine kali pikiran ta'allum dhateng Allah Subhanahu wa taala niku wangen. Nah, niku pun kelas-kelas tinggi lek kula panjenengan kali model-model ngono. Dengar iki ngene. Ah, coba ngono ya. Angel ya tenan. Angel wis. Kula lanjut aja. An Aisyah qalat saking Aisyah qalat dawuh ngendikan sapa Sita Aisyah kana wonten ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yuhibbu demen seneng Kanjeng Nabi atayamna ing diwinake anito tengen mastata'a kelawan sak kuasane Kanjeng Nabi fi sya'nihi ing dalem tingkahe Kanjeng Nabi kullihi sekabehane tingkah. Kanjeng Nabi niku dalam kondisi apapun diusahakan hal-hal yang baik, aktivitas yang baik diawali dengan anggota sebelah kanan. Fi zuhur, contohnya fi tuhurihi dalam sesuci adus wudu ngoten niku sing disiaken anggota sebelah napa tengen. Wudu kuping sebelah napa riyen tengen. Tangan basuh tangan napa riyen tengen. Sikil napa riyen wajah tengen ini ya nawi buatan wajah maksud tengen sirah maksud tengen buatan iku sing anggota yang hanya satu iku nggih buatan sak dipecah wudu tak tengen sing wis parah buatan berlaku bagi anggota yang gandengan kuping nabi sunnah nggih tapi sunnah nggih musab kuping niku sunnah sing wajib niku tangan sikil iki tengen-tengen karo kiwa wa tarajuli lan lumaku
Kanjeng Nabi lagi melampah tempat-tempat yang baik ataupun sebaliknya keluar dari masjid kaki kiri masuk ke kaki kanan, berangkat tadi kerja tapi kadung kadang berangkat tadi nang sawah kaki eling kaki sikil di tengah sih, tapi pun kebiasaan deh Kanjeng Nabi pun kebiasaan sakit deh ikut damel pakaian tangan kanan nyopot tangan kiri. Itu lagi ngiring kanan kiri bingung. Sembah koplukan ki kanan sih ini. Kesuwen, nggak paham ya. Itu artinya mastato'a. Di sini kalimatnya atayamun mastato'a, digunakan anggota kanan tetapi sak mampune, sak isane sak ini. Tapi sembarang ditoto kudu tengen masak juga jampel, juga panci, gagangi kanan kiri, kanan, selah kuntal, mana goreng, nyekel tanahnya gorengan, jadi itu ngikutin, sangat lah. Angka dibeli malik, kalimatnya mau atayamun mas tatoa, lesa, sak mampu, buatan ini kan bilang di buatan paksaan, lesa ke, buatan sakit sekitarnya angel, ibu bisa angka bin Malik saking Ka'ab bin Malik kan Nabi wonten sinten kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inda qaddama dalem nalikane rawuh sinten kanjeng Nabi bin safari saking lunga bada'a moko ngawi sinten kanjeng Nabi bil masjid kelawan masjid fasola kanjeng Nabi fihi dalem masjid. Iki pernah kula tanggeti. Terus pundi carane nglampahi sunah kanjeng Nabi sing ngeten iki? Salat mantun saking lunga, mantun saking medal luar daerah, luar kota, luar kecamatan. Jujuke teng masjid terus sembahyang. Jenengan giyane mriki. Masjide pundi? Niku jujuk mriki ngono. Boten. Ya napa maksudnya? Griyane Kanjeng Nabi niku ancene mepet masjid. Nggih kados griyane Gusti niku ya dikajari mepet ngeten langsung anjene kayak teko sembayang sik kuwi mboten napa niku sunah. Menawi mriki nggih paling ya ndonga intine niku ngiling-ngiling dhateng kuasane Allah, kuasane Pangeran. Alhamdulillah mari selama perjalanan, alhamdulillah tutuk omah diparingi selamat. Ngoten lho intine. Paham nggih? Terus buatan usah, waduh omahku ndek masjid di kono ya nopo katene ngeloki sunahe Kanjeng Nabi. Boleh meneh. Lho tas teko mak, itu golek anak alhamdulillah mak teko. Ibu teko. Lho katene ndi Bu? Katene mesti asal masjid salat. Waduh keliru sing nguruki ngaji keliru. Sembayang nang masjid itu anak tas teko wis kangen-kangen dadi ono tinggal masjid dhisik. Ya keliru ta ya. Sing laras napa? Syukur alhamdulillah tutup omah lu Gusti mimpi ambek lo tambahan alhamdulillah tutup omah dan mulai ngoten niku ya rasa syukur saking Allah. Salat niku salah setunggal sunah selain kewajiban, selain sunah niku intine napa syukur dateng Allah. Sujud malih dekek sire dengan ndap kula lan panjenengan saged mriko saged pedan numpak kendaraan gadah duit niku sanes punya kita sendiri, kekuatan kita sendiri kecuali atas izinnya Allah. Kan ngoten nah. Akeh wonten niku carane. Nek katene meloki persis kali kalimat niki. Dan sing omahe rada waduh kan sedikit rada ado bingung ngati nama masjid. Barang siapa yang datang dari bepergian ingin mencontoh Kanjeng Nabi, maka ketika datang jujuk ke masjid dulu untuk sholat 2 rakaat. Waduh, nek wonten ngoten niku kewape manten saking ziarah Darwali, mulai jam 2 bengi langsung nang masjid kabeh kudu. Oh, ngedung. Iki sapa sing ngruhi dinas masjid ditutup rame. Nggih, mboten napa mawon, tapi wong geleke wae turu. Dan mulai dan turu layak-layak kemana Mbak bis teko wali. Intinya teko omah, nunggu ngiling
darah pangeran alhamdulillah dan mulai selamat niku intinya. An Abi Hurairah saking Abu Hurairah anna Rasulullah saat temene kanjeng Nabi utusan Allah sallallahu alaihi wasallam qala dawu sinten kanjeng Nabi innal malaikata sak temene malaikat tusolli iku nyuwunake ngapura sapa malaikat memintakan ampunan ala ahadikum ing atase salah siji sira kabeh madama ing dalem tetep sapa ahad di musallahu ing dalem iku ing dalem nggon salate ahad kados dengan ngeten iki alladzi shalla kang salat sapa ahad fi ing dalem musalla malam yuhdits ing dalem durung hadas sapa Takulu ngucap sapa malaikat Allahumma fir lahu Allahumma arhamhu. Ya Allah, tu Allah ngapura nyun paringi ngapura tuan lahu maring ahad. Ya Allah, mugi welas tuan ing ahad. Sinten wonge ingkang salat lajeng meneng teng musala niku selama menenge niku tasih gadah napa wudu dereng ngantos napa hadas maka malaikat niki mumpun-mumpun kalih nyuwunaken ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala kalih nyuwunaken mugi-mugi angsal rahmat. Ngoten. Jenengan ngeten iki meneng. Napa mari tasbih Umar ngaji ngeten iki malaikat 66.000 malaikat ngeten mumpun. Nah, itu biasa lek dirasi yai sing wis sak guru ngaji niat ilmu nomor loro sing duwe masalah di atine karep-karepe diomongaken nang pangeran muga-muga contone pincingan teng pondok sing kirimane sik telat donga nang Allah muga-muga ndak teko singen model biyen tene kiriman sing telat sing sing napa wong tuane sik angel rezekine didelokno wis saiki bisa mari donga mari matur ayo ngaji saiki wis fokus malaikat iki mumpung nanti nih saya boleh ketinggalan, elah-elah ketinggalan film, kasih ngaji gitu malaikat tahu pada hiper muter-muter, kasih ngaji ada dengan malaikat. Hadis ini sahih dengan ulang batin saya diniati, alhamdulillah kali belajar kali lumbung ngeten niki mboten hadas, mboten batal, kasih nggak ada wudu, mangkum sholat, lungguh, insyaallah sedaya napa malih kali poso wis double-double niki. Dosa-dosane insyaallah dijawab ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala. An Anas bin Malik saking Anas bin Malik ali Nabi sallallahu alaihi wasallam saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man nasiya man ta sapane wong nasiya lali sapa man salatan ing salat fal yusolli moko becik salato sapa man idza zakara nalikane eling sapa man ing salat la kafaratan ora ono balasan kafarat iku maujud laha kedue salat illa zalika kejaba ngodoi salat aqimis salata dzikri salata sira as-salata ing sat dzikri krana eling dhateng ingsun niki dalil sinten wonge sing ninggalaken sembayang tetapi panci boten niat ngelalekaken anjene lali ibu keturun begitu anjene lali saking sibuke maka boten di azab boten di kena kafarat boten kena dosa kami wis saking lali nih nopo keturun pokoknya keturun mulai jam 11 turu mulai teko sawah panas-panas dengan laya-laya jam 11 tangi-tangi jam 3 azan asar asar dure hilang napa hukumnya diboten napa tetapi sing wajib tetep napa ngodoi enggak terus ini sembahyang itu kan adalah
awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah. Sesuatu yang pertama kali dihisab oleh Allah ketika hari kiamat adalah nomor sholat. Sholat eling pangeran. Inna sholata lidzikri, aqim sholata lidzikri. Eling pangeran. Selama kita ingat datang Allah dibalas dengan pahala lebih-lebih. Yang wajib adalah sholat 5 waktu. Pokoknya mboten lali, pokoknya bolong-bolong. Wonten hadis nganggo itu. Kanjeng Nabi kula niku mampuni mek nglakoni salat syukur kathik. Kranten kula kerjane rada abot. Sembayangi mari rong dhuwur tarokat mari kawitan plencing kula ndang-ndang balik melok juragan. Asar petang rakaat ndang-ndang balik mulih nang omah dinteni anak-anak ambek bojone. Wis mangkono kadang ono lemburan. Mari nyuwun gak wiritan. Ngoten niku kula pun bertahun-tahun. Ngoten niku mlebu swarga kanjeng. Jawabane napa? Mlebu. Selama sembayangi pokok masih tang rakaat badhe sunah badhe apa dalam kondisi memang kondisi ning ngoten niku ternyata terus kanjeng Nabi napa? Enggak terus jawab ngeten. Kanjeng Nabi kula ngeten penggaweane aku akhire sembayange mek syukur kathik ngene tok. Pokok sah rukun-rukune kanjeng Nabi mau gak iso kamu tuh saka kak kurang boten kanjeng Nabi welas ngoten niku pokok sembayang gak sampe bolong lek bolong nggih lali dikodhoki cukup insyaallah mlebet lagi napa niku konsepnya sejak awal agama niku gampang tutuhaken tiang-tiang tempun di mawon selama eling dhateng pangeran selama sholat tidak ketinggalan, umpami ketinggalan krono lali gak sengaja dikodhoki ngoten pun aman. Niki dalil kersane napa? Tiang-tiang yang sibuk betul mboten saged nambah-nambah wiritan. Umpami ditambahi ya alhamdulillah. Saged tambah sunnah, saged ngaos, saged sholat maca Quran, sholat sunnah dan sholat-sholat yang lain alhamdulillah. Ngoten niku insyaallah tambah kanjani wonten mawon rin ngaosan injil menika mugi sedaya ingkang kula panjenengan sedaya lampahi angsal barokahipun bulan Ramadan mugi ilmune napa manfaat tidak hanya ilmu ini untuk pengetahuan tetapi ilmunya yang bermanfaat saged pitulung dados syafaat ben saya yaumul qiyamah amin ya rabbal alamin rabbi famfa'na bi barakatihim wa lil husna bi hurmatihim wa mitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi famfa'na bi barakatihim فانفعنا ببركتهم ودنا الحسنى بحرمتهم وامتنا في طريقتهم